Apa nembang apa? Anu kula nyuwun langgam jeneng gula mawon. Jeneng gula kuwi nek pelok barang. Nggih. Ah, ya. Wah. Sing genderi Mas apa kuwi? Masih nggih. Oh, masih nggih lho. Niku riyen kakak kelas kula. Ya ampun. Sing ndi? Dek Galo. Dalem. Duri Mas Inggih kakak kelasku idamanku lho biyen. Masa ta? Pripun Mas? Kakak kelasmu iki Mbah Randimo. Mboten aku larian angkatane ditani nek kula kelas semester 1, Mas Inggih semester 3 nek 4. Supen kula. Neng Mas Hendro niku medarian amargi riyen ten isi niku hamil. Sapa? Niki Mbak Indira niku. Lho, Nggih kalih Mas Inggih niku. oh, sing lair nek ndase kuwi. Enten ning cilik sak kacang ijo niku lho. Oh, ya ampun. Indas kok sapono. Kamar kota. Ya. Oh niki. Iya no. Oh nggih. Asma Randono mawon Mas. Diaturke pengantene lho ya. Iya toh? Pripun nek ngaturi pripun? Ya penganten, sarimbit, selamat berbahagia. Bahasa Indonesia ndak apa-apa. Oh ndongake. Ndongake. Lah wong urip kula mboten enten sing ndongakno lho Pak, wong ndongakne wong liya ta Pak. Ya wis engko nek bar pakliran tak dongake to. Sapa-sapa tak dongake lho. Nggih kagem temanten kekalih Mbak Linda sekalian Mas Linda, Mas Arifin, mugi-mugi enggal meteng ngene wis. Lho lambene kok. Guyu aja sing alus. Piye ya? Ngeten niku lho, Pak. Ya berbulan madu. Nggih, berbulan madu. Di atas pelangi. Jodoh dunia akhirat. Apik. Yes. Wong tuwa isane ming dedonga, isane rene ra nggawa apa-apa, isane nggawa donga ya, Wuk ya. Nggih. Oke, ayo. Nah. Iki mau sing domah ya sentuk tanggapan lho, aku krungu ning ngono. Krungu dhewe aku kupingku. Untuk panjer kok asem lah. Aku dalang kok ngrungokke wong etungan. Ning Pasuruan ning Ponorogo lho. Macane dikira aku ora ngerti. Aku ki sinyal HP itu semua masuk telinga. Lah mbok kowe abeh iki aku ora ngerti nomere di WA aku ada. Jadi WA-mu mlebu ning WA aku. WA-mu dileboni WA aku. Ini apa to, Cak? Ayo, nembangan. Nggih. Neng ini manjuk kono sing delok jek ribuan kuwi. Lah kene desa mawaca ora apa-apa. Niki malah santai niki ya. Santai. Lakumu kaya parion. Ini Ren. Duh, yo. Wis. Wong dadi gareng. Yen cengkoke apik ya, Kang. Biyen ketemu jek